Ayo Han. Saya Langsung intro Nduk. Terus itu tak tolong. Mbak Elisa ya tak. Per. Introne pripun? Intro. Introne ya kok intro saka Kendang Jaipong lho Le. Kendangnya pripun? Tur ditak-tak delan-delan tak terus ditak delan-delan tak. Per menengah sing itu ben kene. Jurusan tari Duk. Iya, ro SMKI to biyen. Lah, STKW kok iso Nari joget Rantoyo putra-putri bisa. Jajal blindrong jajal. Jajal kon blindrong jajal. Blindrong jajal. Ayo. Wah, wadeg. Lho linggo manut lho. Wong darani Nirok Neko. Kongkon manut aku gak kok kongkon. Ngono. Kok iso blindrong mesti ngene to. Sineng. Aku lek kok pacake Gatotkaca ngono. Biyen sik gedhi Gatotkaca lek cilik iki Garut Beling. Yo. Nduk. Ngene lho. Lho, Ngerti lho, Mbak. Taten Jawa Timur iki. itu. Penonton tenang. Ngeten iki penonton iki mulai pun nggawa dhewe-dhewe. Lah iya tenang wong satu lagu lagi. Oh, kamu di situ nembang. Oke. Oke, sewengi wase lakoni satu lagu lagi. Arang lho poso wayangan iki. Arang Aku nopo? poso mesti wayangan lho. Nggih. Satu Dadi lagu. sak karepku iki kok. Iya, Mas. Pak Harus mulai to. Pak Harus balik. Sinten jare poso arang wayangan? Niki seminggu ping 3 wayangan terus kok mangsane. Wong sugih ngono. Sampe desak ngenteni sing nanggap. Lah, niki- Mas Rudi iki wayangan dhewe. Sampeyan ki yo ngisin-ngisini. Iki Mas nggih. Karo Rudi. Ayo. Karo Rudi bocah sing tak tresnani. Dah, alah enek wonge ngono, biyen wis lanang ku. Tahu tak kon nglakoni ning dhuwur langitan dhewe. Ya. Yo, Han. Itu. Toto ditak-tak delan-delan tak terus ditak-tak ketak-tak. Kendangane penak apa to, Per? Sing muni iki lho kaset mburi lho. Satu lagu lagi ya. Awas siap. Iya bajingane. Bajing loncat, bajing loncat, gas tenan, aduh. Abdi lapan narosan.
bajing loncat bajing loncat iya bajing Bacute gara-gara Boten. boten saged kudu satu lagu lagi.